Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa majid wa karim wa barik wa an'im ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi wa'ida bil mu'jizat wa ala alihi wa ashabihi alladzina fa'alu hasanah wa istinabul munkar. Amma ba'd. Wonten pangarsanipun para sesepuh, pilih sepuh, para alim, khususipun wonten pangarsanipun Bapak Mufti selaku Imam Masjid Nur Huda ingkang asropiyatun dumateng sedaya pengurus tamiripun ingkang tasih kula mulyakaken ugi sagunging jamaah pengawasan Naharul Istimewa ranting muslimat Nahdlatul Ulama bersama kalian ranting Nahdlatul Ulama. Bapak-bapak, ibu-ibu pun kaget. Langkung rumiyin kita sareng-sareng menjalankan Rasul dengan Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Bilih wonten ing sonten menika kita tasih pinaringan keberkahan, kesehatan sing sampun Allah. Pinaringan hidayah taufik lan inayahipun sehingga kita saged sareng-sareng nerasaken kewajiban kula sedaya anggenipun tafaqquh fiddin thalabul ilmi. Mugi-mugi kempal kula sedaya rawuh wonten masjid menika, wonten majlis menika dadosaken wasilah sababiyah pikantuk ridho rahmat barokah sing sampun Allah, pikantuk wilujeng tunjo terus dumugi akhiratipun Allahumma dipun tebihaken saking wabah, dipun hindaraken saking wabah corona COVID-19 Allahumma amin ya rabbal alamin. Samenika kita sampun testing wonten suasana ataupun era new normal nggih. Penataan hidup baru nggih. Nanging kegiatan kita masih terbatasi nggih. Dengan tetap kita menjaga dan memperhatikan protokol kesehatan nggih. Alhamdulillah niki bapak-bapak, ibu-ibu niki nggih sampun maskeran sedaya nggih. Nggih. Kula maskeran angel niki Bu. Nggih. Oh. Nek matur niku maskeran niku pegang ya ngoten niku suarane boten kena ngoten niku. Nggih. Boten napa-napa. Kita pun hikmah ibu-ibu. Kita pun hikmah ibu. Kula niku ningali wonten ing hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek jaman rumiyin menika boten wonten Covid nggih. Jaman rumiyin menika wonten wabah naminipun tong nggih. Panci nggih nek wonten tong niku Kanjeng Nabi nggih sampun memberikan napa? Memberikan rambu-rambu, memberikan wasiat, memberikan nasihat. Nek wonten setunggal pun negara daerah ingkang wonten wabah niku
ampun dipun dugeni ugi sing wonten daerah mriku ampun ngantos medal. Lah Kanjeng Nabi dawuh menika wonten tunggalipun hadis riwayat Imam Bukhari, innahu kana azaban yab'atsuhu Allahu ala may yasha faja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin. Innahu sak temene Covid ataupun taun nggih. Sesungguhnya Covid itu ataupun taun itu ataupun wabah itu kana azaban adalah siksa azab yab'atsuhu ingkang ngutus dateng wabah menika, dateng Covid menika atau taun menika sapa Allah Gusti Allah. Gusti Allah ngutus taun, ngutus wabah menika dateng sinten? Ala may yasha, dateng tiyang ingkang dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dateng tiyang ingkang dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sinten mawon nggih. Boten kafir, boten mukmin, boten nom, boten tua nggih. Sedaya ingkang dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala kenging nggih kenging. Ngaten iki. Nanging kita donga nyuwun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sedaya jamaah niki khususipun menika wonten warga Kelurahan Panjatan mriki nggih wonten sak selaning garu Allahumma nggih. Sinongso menika tempun-tempun wonten nek kita wonten sak selaning garu nggih niki kita merobol nggih. Wonten kenging Allahumma amin ya rabbal alamin. Nggih. Kanjeng Nabi niku dawuh niku innahu kana adzaban yab'atsuhu Allahu ala may yasha faja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin. Sesungguhnya Covid itu bagian daripada siksa azab Allah Subhanahu wa taala yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, ananging faja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin, akan tetapi menjadikan rahmat bagi orang-orang yang mukmin. Covid itu nggih bagiannya Allah rahmat, Pak. Nggih bagiannya rahmat nggih. Maka mulanya apa beja banget terus Pak Rahmat pun iki. Beja banget nggih Pak Rahmat niki nggih. Selalu niki nampi rahmat niki sing ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma nggih. Napa malih niki sing ibune niki dinten-dinten niki nyanding rahmat nggih. Ngaten. Lah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala menika Bu, boten amung dipun wujudaken menika nggih panjenengan dibruki arto, dibruki napa Mas Brono lan sanesipun. Wujudipun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala antawisipun nikmat ingkang rahmat ingkang ageng panjenengan menawi diuji dening Allah Subhanahu wa taala umpami kok kenging terpapar, jenengan tetap sabar, jenengan tetap tawakal, jenengan tetap memasrahkan diri bahwa segala sesuatunya yang terjadi itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala, jenengan tetap iman meyakini terhadap Allah Subhanahu wa taala, disitulah dengan kesabaran panjenengan secara otomatis tanpa diminta, tanpa dikehendaki, Allah Subhanahu wa taala menika badhe mengampuni dosa-dosa panjenengan, mengampuni kesalahan panjenengan. Inilah ampunan dosa ini bagian daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Terus tibane azab tibane cobaan datang tiang ingkang beriman, tiang ingkang mukmin menika sanes azab nanging rahmat. Sih kawelas kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Mbok-mbok nek wong niki kok terus-terusan diparingi mulus bae terus-terusan kaya niku nggih. Mbok-mbok wong niki mangke-mangkene niki wis ora kemutan karo Gusti Allah, malah sing ana saya sombong dadi wong kafir. Nauzubillahi min dzalik.
Mula niku dipun uji, dipun elingaken, dipun paringi mboten kepenak awak, paringi sakit, niki bagian daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mila monggo kita sikapi kali sae. Kita tetap mengimani kepada Allah, mengimani terhadap apa yang terjadi sehingga Allah Subhanahu wa taala, nanging jangan terlalu ngelangut, jangan terlalu mengkhawatirkan, jangan terlalu nopo nggih berlebih-lebihan oleh ketakutan. Niki ketakutan yang berlebih-lebihan niki saged niki nopo menika melemahkan imunitas kita. Saged melemahkan imunitas kita, justru niki gampang terkena dengan penyakit. Kita biasa mawon dah nggih, biasa mawon. Ngaji yo ngaji. Nggih. Jamaah yo jamaah ngoten niku nggih. Tapi tetap kita nggih ane sambil ikhtiar lahir inggih menika kita memperhatikan napa protokol kesehatan ngoten niku. Wonten kanca kula niku sing kandhani. Iya nyung tek amati ya kuwe wong-wong sing bocah-bocah tukang dolan seolah-olah saya orang tahu mboten menghindarkan masalah kaya niku nggih mboten napa memperhatikan masalah kaya niku nggih seolah-olah napa diabaikan segala-galanya kaya nopo seolah-olah kaya seorang ngandel lah ya niku wadah kaya niku niku di napa niku di tingali diperhatikan niku sing kathah kenging terpapar niku malah justru niku wong sing banget napa nggih fanatik banget niku terhadap protokol kudu kiye malah dheweke sing kena sing ora masih ora ngomong nggih ngaten niku malah ora ngapa-ngapa ya niku aja kula oleh cerita kaya niku nggih monggo ngaten niku sing penting kita iki sareng-sareng ngaten niku alhamdulillah yang kita napa tetap kita berjalan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan orang kita ada di masjid kita datang pun juga sudah berwudu, bukan hanya bercuci tangan, kita juga sudah dengan segala yang bersih, steril sedoyo, lahiriah, insyaallah secara hakikat batiniah, insyaallah niki namini pun teng masjid, namini pun panggonan-panggonan pengajian, niki dikepung teng para malaikat sedoyo, dijaga teng malaikat. Lah nek panjenengan iki saged dibika hijab dene Allah Subhanahu wa taala, malaikat teng mriki kebek Bu. Malaikat kebek nang panjenengan. Apa hinggane arep ana wong sing napa? Corona ya beti teng malaikat. Nggih. Corona beti teng malaikat Bu. Nggih. Ngoten niku. Mula kita ngiyakini. Lajeng mugi wonten hadis saking Kanjeng Nabi niku ngendikaken laisa min 'abdin yaqa'u ta'un payam kusu bi baladi sabirun ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu illa kana lahu mislu ajri syahid. Ora ono kawula sing kawula niku terpapar dengan taun, terpapar dengan wabah, dengan Covid. Ananging piyambake tetep payam kusupi baladi. Piyambake tetep diam ada di balad, ada di negaranya ataupun ada di tempatnya, ada di daerahnya, tidak kemana-mana. Dia sabar dan dia sadar bahwasanya itu ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu. Bahwasanya segala sesuatu yang terjadi menimpa terhadap dirinya ini adalah kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Dia tetap sabar.
Dia tetap bertawakal, dia tetap berpasrah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jere Kangjeng Nabi, illa kana lahu mislu ajri syahidin. Andaikan orang ini meninggal dunia, maka orang ini akan mendapatkan pahala sebagaimana pahalanya orang mati syahid. Alhamdulillah. Mungkin riyin. Pahalane niku lho Bu sing alhamdulillah nggih. Ning niki nggih anu ampun kriyin-kriyin niki nggih. Malah kita nyebut menika dipun tebihaken nggih. Dipun tebihaken, dipun hindarkan nggih. Selalu nyuwun kita berdoa di dalam nopo salat niku nek saged niku aben 5 waktu niku kunut terus ngoten niku nggih. Nyuwun nggih. Allahumma kshif anna minal balai wal wabai ma la yakshifu ghairuk. Allahumma srif anna minal balai wal wabai ma la yasrifu ghairuk. Allahumma anfa'anna minal balai wal wabai wal fitani wal qahti wat ta'un wa min syarri fitnati hadzal zaman was sadaid wal mihal ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadhihi khassah min baladina Indonesia min baladina Kebumen khassah wa min buldanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin waghfir lana wal muslimin wa qina wa iyyahum min jami' syarri masaibid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Niku kunut najilah namanya. Kunut najilah memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala agar terhindar dari segala wabah, musibah dan sebagainya. Terus insyaallah niki menawi kita tansah atine niki kumandel dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, kita wangsulaken dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika kita selamat. Selamat insyaallah. Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken, monggo kita lajengaken inggih menika wates pengawasan ingkang sampun kapungker niki kita Sulamut Taufik nggih, Sulamut Taufik. Kantun paslun minal wajibatil qalbiyah. Wonten ing pasal menika mbade nerasaken keterangan-keterangan setengah saking kewajiban-kewajiban hati. Kewajiban hati kita. Amargi napa yang namanya manusia niki nggih wonten hisi rupane napa jasmani utawi organ jasmani nggih panca indera termasuk nggih wonten mripat, wonten kuping, wonten lisan, wonten tangan nggih. Nggih. Niki bagian daripada indera kita, panca indera kita niki. Wonten samparan ngaten niku. Wonten sing unsur bangsa qalbiyah, bangsa hati nggih. Lah niki hati juga niki wajib dipun jaga nggih, wajib dipun jaga nggih. Sebab napa? Wontenipun menika niki organ tubuh niki bisa bergerak, bisa bertindak, melaksanakan apa yang dikehendaki. Ini tiada lain adalah napa menika ada kontak sambung niki dari dalam hati kita. Mula minal wajibati setengah saking pinten-pinten kewajiban al-qalbiyati kang bangsa ati al-imanu billah utawi
iman ngimanakeun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wa bima jaa 'anillah lan ugi ngimanakeun dhateng napa-napa perkawis ingkang dumugi saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wal imanu bi Rasulillah lan iman dhateng utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa bima jaa an Rasulillah lan ugi iman dhateng perkawis ingkang dipun sampaiaken ingkang dipun dugiaken saking utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban-kewajiban ati itu kata. Di antawisipun nggih menika iman. Iman iku percaya. Percaya dhateng Gusti Allah. Orang yang sekedar percaya dhateng Gusti Allah, ugi kita kedah ngeyakinaken. Orang mung ngeyakinaken tok wajib itti'an, wajib mengakui bahwasanya diri kita ini adalah sebagai hamba kaulanipun Allah Subhanahu wa taala yang wajib diperhambakan kepada Sang Maula inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Iman dhateng Allah Subhanahu wa taala ugi kita wajib mengetahui dhateng sifat-sifat wajibipun Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala kagungan sifat wajib wujud, qidam, baqa, mukhallafatun lil hawadisi, qiyamuhu binafsi, wahdaniyat qudrat iradah, ilmu hayat sama, basar kalam qadiran muridan, aliman hayyan sami'an, basiron mutakaliman. Niki sifat kalidoso ingkang mengku dhateng sedaya menika makna kandungan daripada Asmaul Husna. Allah sifat wujud, Allahu Ahad, Allah zat kang esa, Allah zat kang tunggal. Tunggal esane Allah, ahade Allah benten kalian esane makhluk. Tunggal esane Allah Subhanahu wa taala adalah satu yang tidak bisa dipisah ataupun dibagi, atau satu yang bukan daripada jumlahan. Benten pada warga negara Republik Indonesia mengakui terhadap sila pertama adalah ketuhanan yang Maha Esa. Ning yang dimaksud oleh Esa mereka benten kalian Esa yang dimaksud oleh tiang Muslim, tiang Islam. Orang Kristen mungkin dia akan mengatakan bahwa Tuhan itu adalah Tuhan Esa, tapi Esanya yang mereka yakini adalah Esa jumlahan daripada bagian tiga. Ada Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Okay. Sehingga niku dikumpulkan menjadi satu di dalam Ruhul Kudus menjadi Tuhan Esa. Mata niku. Okay. Wong Hindu, okay, dia mempunyai ada Tuhan Brahma, Tuhan Siwa, Tuhan apa?
Wisnu. Kemudian dia jadikan satu menjadi Trimurti. Tapi Allah Subhanahu wa taala adalah Dat yang esa, yang tunggal, yang ahad, yang tidak bisa dibagi satu menjadi tiga ataupun tiga dijumlah menjadi satu. Niki esana Allah Subhanahu wa taala. Mula Allah Subhanahu wa taala kagungan sifat wahdaniyat. Sifat wahdaniyat niki bagian daripada sifat salabiyah yang bisa mendobrak terhadap pemikiran-pemikiran orang Khawarij, yang bisa membatalkan terhadap pertanyaan-pertanyaan orang-orang Mu'tazilah. Sifat salabiyah niku wonten gangsal kidam, bako, mukhalafatul hawadisi, qiyamu bin nafsi, wahdaniyah. Niki sifat salabiyah. Wujud adalah sifat nafsiyah. Lajeng kudrot, irodat, ilmu, hayat, sama, basor adalah sifat ma'ani yang termasuk wujudiyah, sifatun qadimatun qaimatun billahi ta'ala. Sifat yang kawontenanipun menika qadimah. Artinya qadimah yang kekal tanpa kawitan, qaimah yang tumetep jumeneng bidzati ta'ala, tumetep Gusti Allah. Sifatnya Allah jumenenge Allah Subhanahu wa taala menika, sifatnya Allah Subhanahu wa taala menika niku wonten ing dalam zatipun Allah Subhanahu wa taala yang tidak bisa terpisahkan. Mula niku disebut niku wujudiyah. Disebut wujudiyah. Sami niku kalian napa wontenipun sifat nafsiyah. Wonten sifat nafsiyah mongko menika sifat ma'ani pun menika bersamaan ada di situ. Mula Kangjeng Nabi niku dawuh, man taroka arba'a kalimatin, mata, aina, kaifa, kam. 4 kalimat. Faqad tama imanuhu, maka sempurnalah imannya. Barang siapa yang meninggalkan pertanyaan 4 kalimat. 4 kalimat. Mata, kapan Allah itu mulai ada, atau kapan Allah itu berhenti, dan sebagainya. Aina, di mana Allah itu berada. Kaifa, sedang apa Allah, bagaimana Allah itu. Kam, ada berapa Allah. Ya, pertanyaan-pertanyaan ini pertanyaan yang tidak layak, tidak patut untuk dipertanyakan, untuk dilontarkan. Maka ini sudah cukup didebat dengan adanya sifat wajib, kidam, bako, mukhalafatul lil hawadis, qiyamu bin nafsi, wahdaniyah. Ini disebut sifat salabiyah ini. Untuk menabrak, mendobrak, menolak pemahaman-pemahaman yang mempunyai pertanyaan-pertanyaan semacam itu. Ini kita beri. Milo kita, hati kita wajib mengimani tentang Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sekedar iman, kita seketik demi seketik kita iman iman bidalil. Jadi iman ma'rifat tentang Allah dengan iman bidalil, gimana ngimanaken kanthi dalilipun menika. Wa bima jaa 'anillah. Lajeng kita, kewajiban hati kita wajib mengimani dateng nopo perkawis ingkang dumawah, ingkang dumugi saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Rupane nopo? Rupane termasuk nggih menika wontenipun corona, Bu. Nggih. Wontenipun corona niki nggih boten sanes niki perkawis ingkang dumawa sing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'anul Karim
nggih menika wahyunipun Allah Subhanahu wa taala ingkang qadim, ingkang dumawah temurun sing asalipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun turunaken dhateng utusanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-muta'abbadu bi tilawatihi. Ingkang saged dadosaken ibadah menawi niku dipun waos. Niku Alkitab Al-Qur'an. Niku sing asalipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an menika bentuk kalamullah. Napa? Kalamullah. Kalam niku napa? Dawuhipun Allah. Perkataan Allah. Nggih. Pangendikan Allah niki. Mula niki Allah niku kagungan sifat wajib inggih menika sifat kalam. Kalam ngendika. Allah niku wajib ngendika. Sifat kalam menika bagian daripada sifat ma'ani. Mula sifat kalam termasuk sifatun qadimatun qaimatun. Sifat ingkang dingin, ingkang terdahulu tanpa kawitan, qaimatun ingkang tumetep jumeneng bidatihi ta'ala wonten dzatipun Allah taala. Amargi menika sifatipun qaimah, mongko kalame Gusti Allah tidak pernah menika terselangi dengan keberhentian sekejap pun, sedetik pun. Dados Allah menika ngendika seterus-terusan, ngendikan terus nggih. Niki Allah niki. Jangan bilang, jangan pernah mengatakan mulai kapan Allah niku ngendika. Sampai kapan Allah niku ngendika? Tidak boleh. Tidak boleh. Ini sudah didebat oleh sifat kalam, oleh sifat qidam, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala terdahulu tanpa kawitan. Nek tanpa kawitan jenengan tidak perlu menanyakan kapan Allah niku mulai berbicara. Allah niku sifat baqo, kekal tanpa pungkasan. Jangan pernah menanyakan sampai kapan, di mana Allah itu. Napa berhentinya untuk berbicara? Tidak boleh. Tidak boleh. Ngaten. Allah kalau sifat kalam. Mula niki nggih. Kalamullah menika awal-awal Al-Qur'an turun teng alam dunya nggih. Kalamullah menika bila harfin wala sautin. Boten wonten huruf, boten wonten sawanten. Nggih. Boten wonten huruf, boten wonten sawanten. Niku Al-Qur'an, Bu. Nggih, kalamullah niku, nggih, kalamullah. Lah kok seniki jlegedeg bisa dados Al-Qur'an, kemudian jenengan niki saged ningali, jenengan saged mempelajari, jenengan saged baca. Kepripun? Kinten-kinten jenengan niki saged nemu